pengersane Gusti Allah kuwasa. Wis ngono. Allahumma barik lana fi ma razaqna wa qina adzabannar. Wah, iki wajane setan wedi. Nah, bisa wis teko tek entek alhamdulillah hadza min fadlillah wa rahmah bi nikmati ala rezekika ya Allah. Iki rezeki bate rahmate panjenengan. Kula syukur kali panjenengan. Rahmate medene wae sakertum wa aku. Medel meneh. Tuwakane meneh rezeki wae. Kene antane balas 1000 teko kabeh marang aku ngono. Mulih ngatek kaya weteng. Wes winginane 50 mundak 70 cepet men. Tapi aja berlebih. Ya sak warkan, ojo sampai rong warkan. Enek sing duwe dawuh niku tenan wong tiyang sing supi-supi ya tasawufan. Jerene wong kena wong warek. Niku kabeh niku males. Gampang digodha jerene. Megane warek. Ya sampean biyen menten ngono. Zaman saiki luwe tambah turu wonge. Gampang nyamukan, nak warek mboten kok. Krana masa mbune. Nah, apa mbiyen kok dikongkon luwe? Krana panganan ki angel. Ben iso nrimo, ben gampang anu ngekeki sak padha-padha. Ya saiki dikeki karo wong wis duwe dikeki panganan wong wis nggawa panganan lho. Nek gak mbok entek nih dhewe lho. Terus kon mangan sapa? Lho pangeran ngendumi, terus gawe apa? Apane kak mbak anak niki kena ditiru. Panganane nggo omah akeh. Dituntune disediani wong sangger liwat mesti diwawe kon mara. Betul nyata kan bayar estu. Wonge dhewe sukarelawan. Sukarela ngelungi. Ya seneng dilungi kan wajibnya ditampa sih. Wong-wonge ngalih nggih mboten nate diawe. Oh iku tolong bayar mboten nate kok. Cuma di batin. Wonge lali bayar opong. Kalau ini alhamdulillah ada Pak Zakaria nih. Yes, 24 jam tunggu tok ngombe nunggu tok langsung dikai ngopinya tadi. Penak rokok nggak disukui. Mulai TTKI pinten itu kan dewe wes. Piro ae oh ya sakmene oh iya. Wong TTKI tok pinten Mbak? Oh ibarat 10.000 pakai 10.000. Karena wonge tekok terus wajib jawab. Mergo tekok lamun gak tekok nyoba tentu tekone piro. Sampeyan lho jane. Ngekeki ngono tekoki. Pinten, Pak? Mesti mbok jawab 10.000 utawa 5.000. Nak sampe tekoki mau menang, ke budak apa piye? Mesti ngono sampeyan. Berarti yang lagi berilah kenikmatan, nikmati. Kalau sampean sholat menikmati. Dikai panggonan rahmane Allah yang dewe-dewe yang kebutuhan-kebutuhan sing ngene. Untuk apa disiapi nggih? Manik. Nah wis nikmat supaya apa? Nah, ngoten niku lho. Sing gak tau syukur, gak tau iso menikmati kemeng setan tok. Iblis tok sing gak iso syukur, sing gak gelem menikmati, sing gak gelem syukur iblis. Mamula nek anak iki mau panganan akeh, tidak diduyani piye hampir gak iso doyan. Gak iso menikmati. Diulang kabeh. Aja mangan wak tempe.
karena ngandung deli. Rapi gitu Pak ini. Repot. Kau oleh mangan sego beras. Sebabnya ngandung gabah. Akhirnya mangan jagung. Berasnya beras sego jagung. Kadar gulanya sebabnya gede. Beras kuwi. Nak kadar gulanya gede lah nyapa gawe kopi gak kayak beras ae. Nah dadi bubur. Yang logikane ngoten niku. Niku sing ngedang-ngedangi niku sakjane iki ya ora melok gawe apa-apa nih. Dokter ki nyarane ngono. Kan luwih HP kan sing gawe daripada dokter. Sing penting dong. Nah, apa dongane? Bismillahirrahmanirrahim. Min fadlillah mlebu dadi ilmu teko dadi Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wes kena apa wis. Wenteng. Kok iku petok krikil mbok emot wah. Ya apa? Nah sampeyan nek durung tau ngalami, kene tahu nih cara-carae tak dudu ini. Niku faktornya duduk basa basi. Kula riyen teng pondok teng Lumajang. Niki mangan golongane no karo po niku gak enak napa. Pengen lawuh niku nyayur, pengen nyayur iwak, rasa iwak niku. Golek iwak gak petuk. Krikil kali sing metu lumut-lumute niku dikumbai kari yang anu iki. Kumbai kali niku dimasak. Waktu nih. Ini dimasak nih. Udah dibumbani jangan asem dan apa itu kunci ini ku campur. Benak santan dia kayak santan. Dikuda kotak ngoten niku. Lah mari ngoten niku kan mboten ngerti sing gak ngerti nek iku krikil ya diketak kotak apa wateng. Nah be rasane kaya iwak itu dhewe ngono. Ya timur lah iki nek sampean durung tau ngalami sih. Nek dhewe tau ngalami. Nah, enak niku. Krikil watu apa kali niku. Gak apa-apa nek campur karo sing kuneng-kuneng niku. Boleh. Kalau niku kali durek niku kuat kali ini. Nah niku. Pernah ngoten niku. Nah. Terus nak golek niku aneh-aneh, sebabnya tuku blonjo angel. Nek kulupan nggih krokot niku. Ngerti krokot? Krokot, kremah, nggih pangan jangkrik niku lho. Ya lek sampeyan jangkrik. Ya niku. Dadi ngoten niku pun biasa Mas. Enak mawon. Karena pedoke hadza min fadlillah wa nah kena dosa basi. Nah kan kula sing mboten doyan nak kula godhong pring. Nah, bener kaya nggih mboten tahu kula pernah sedaya. Kok pring nom-nom niku mboten doyan. Pring kasabut. Saya godhong pring niku sewep apa mboten wonten rasane. Niku teng pondok ngoten. Niku kembeles ya meneng. Golek kulupan golek gak petok-petok mubeng terus sawah gak petok-petok. Campur godhong pring ngene koncone akeh. Mangan bareng. Terus dibatek keloloten ngoten niku. Apa ngepas? Wah godhong pring timur nang ngene dikulup nih. Ya ben petok ngoten misah-misah sase milih niku malah angel. Sing pring sing ndi godhongan sing ndi niku angel. Mana enggak Lumajang niku godhong tolo apa iki? Godhong tolo rambat apa ubi jalar. Niku wong aneh jeneng masake, jeneng pahit.
Nak teng Nganjuk niku dari jangan apa itu sayur asam, sayur bening. Nah kok Lumajang aneh jadi ini pahit, kumun deh. Tapi nak lumbu seneng. Hah? Apa nih? Dia lumbu niku. Lumbu kadang lumbu niku ditumbuk nih, ditempelasi kan ini. Kadang lambe niku gak tawar jadi kok. Temen niku. Lumbu pakis wis dadi langganan kelor klontoro niku wis andalan kok kono klontoro mangan utuhan karo rek jadi nak apa iku ngonceki bareng karo untu rek ngoten wis isine mlebu kulite metu jaga kesehatan jalan ngawandalane kok lumacengan sampai bajak waduh wis nak petuk niku iwak kotok cukok kotok iku mau jerene kiar-kiar ngoten niku lumacangan seneng ulang inget anu ngoten niku sederhana ini sayur masih kelor. Nah, Ibang Nganjuk metu nangis, lewat nyanyi sore kelor tok noike, wedi nak luntur susuke. Ya piye luntur wong gak duwe susuk blas. Nah bener ya. Wong iku anune wong mati. Direne. Gawe ngetus wong mati kok dipangan. Ilmune luntur nyanti. Ora ngono gak duwe ilmu. Susuke ceblok kabeh. Kapan nang ceblok? Wong cuma lagi yo kotak ya tangga wungkul. Ibarat ora nek susuke. Niku kadang sering terjadi ngoten niku mitos. Mi sing atos. Mitos lah. Aja percaya ngoten kene. Nah niku ilmu kejawen. Dan pintu ya enak. Syaratnya akeh didol. Dan pintu lawan iki lho. Didol ambene wong. Lawange jenenge daun pintu. Pun jadi hal-hal sing kaya ngoten niku tiyang niku zaman biyen kula pernah ngalami sedaya. Mangga sampean mboten usah terlalu banyak tirakat, tapi nikmatan urip terus syukur. Kalau nyambut gawe nek sampean waras nyambut gawe ku sing keras. Sing terengginas. Sing giat mbok salate, ngibadahe, ngajine sing kuat. Ngoten. Aja mangane kayak klepon ngelimpru menang mangan kayak apa ngoten niku kayak ijo-ijo terus isine jerone apa niku anune klepon niku sing dawa ngoten niku sing kok jero niku sing anu ijo dawa kayak dibinteli Pak Rodong niku kadang dibuntel plastik isine abane kayak apa sebab nak lemper saya naik kuate kok lemper itu keluar kuda gagal gulung niku yo gak powe nak ditemelor ngono jadi urip menang mangan tok keluar mangane sak gunung turune sak beduk turu mari mangan sak gunung klimpruk nanti turu ngeleng-ngeleng iki dikorbakno gak kena bekakas kok ngono
Jadi bang kita kayak apa nih? Ya ngono tapi aja sing semangat diimbangi. Nah, ibarat sepeda motor nak dua tak ya kudu padha karo mlayune. Nak mlayune buyanter ya boros lumrah. Boros. Nah, kowe gak gelem. Wah, bisa apa ibaratnya mandek. Hah? Oh. Bon, paham ya? Nah, niku kalau Kausar. Dari belajar untuk menikmati. Mangan sing akeh. Tapi aja kelebihan. Sewajarnya. Dengane mak mangan dia dongo. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza min fadlillah, mlebu dadi ilmu teko dadi oleh pengersane Gusti Kang Maha. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Lagek mam. Ada. Pak kasih Anda aja deh. Lamun ora ya gak apa-apa. Yang penting enak. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza min fadlillah wa rahmah. Hadza bi fadlillah rahmah artine ngeten. Iki padha rahmate Allah. Kalau manane Allah lan welas asih Allah. Sing tak pangan niku. Paham ya? Bahasa Arabe hadza min fadlillah wa iki sangka kelumane Allah welas asihne Allah. Mlebu dadi teko dadi nah oleh pengersane Gusti Kang Maha wis ki mangan gak apa-apa. Mlebu dadi ilmu teko tombo wis enak apa-apa sing dadekne lara ya sing ngono tok. Enak. Oleh ngene neh sampean nggih lucu. Cangkem telo waduk segoro ngono. Samut niat ingsun ambuka cangkem telo waduk segoro barang sing temeka wis ora ana apa-apa. Enak bahasa Jawa tuang cek biyen marang. Blang jeneng waduk segoro kaya blang. Lah niku riwayatku kejadian. Kita tutupi. Niku ya real niki, kula dhewe ngalami. Kula niku kenal wong wedok zaman dulu. Terus kula niku dikai wis kelingan nek nggih kena iki apa jenenge nggih? Korep. Nah, sampe tak tutupi niki kula dhewe riyen ngalami. Wah, kelingan seminggu lebih kula. Terus ngoten mawon. Pokoknya gak petok suwengal kok suwengi. 5 menit tok niki lho. Gak petok gak anu wah kok kono tok jauh banget. Sampeyan kok gak kakak nih. Kula ne jam cara wong no problem lah saja. Playboy. Maksita wis. Kula nih. Kula paling bang bedo. Gak masa bodoh nih. Delalah ngersane Gusti Allah kalau ngerti. Jadi kita ditunggu pertama kali metu. Mantu niku. Moro meneh kula disuguhi. Disuguhi kacang anu. Elengku niku kacang hijau. Tapi dikulek. Ah, berarti kulek kacang hijau. Wah, lihat di bubur. Wah, aku kena kena gendam, kena pengasihan aku. Kula niku menang bae niki, amit-amit sabang bayi awak dibilang dalekna.
Niku buahnya katok sing diperes. Dan kerih ya kuping. Campur yang tehnya ini buahnya katok nih. Demit konde mas. Wes. Kalau kroso suwe kroso itu lo kok gak nulayani adat itu sik normal gitu, nulayani adat. Kalau tiada anak diceluk teng mriku teng Kali Sempurna niku. Nah, Kali Sempurna Sidoarjo. Kula niku diceluk nih Pak Guru. Berarti ngerti ngene. Kok tekok masa depan wonge tekoke teng kula. Besok tahun ngarep ya anak apa aku? Saya besok tahun ngarep bareng ngene tak ceritain. Persis kejadiannya. Tapi pointer kula kan. Tapi kalah kalau katok loh. Iki mau sama hati-hati sama nanti sekitar hati-hati. Mari teng mriku, kula niku krasa suwe krasa nih. Niku tak dudu fakta real aku dhewe ngalami kejadian sing kaya ngono. Mari aku ikut terus yang kono iku. Aku krasa wis. Waduh aku ini jelas gitu guna-guna aku dukuk nih terus disugui yo masuki mari disugui kulon dongon niku batin kulon niku dongon Bismillahirrahmanirrahim mlebu dadi ilmu teko dadi tombo apa sing mlebu nyang awakku ora ana apa-apa semekreyo kabeh penggoda sing ana aku iku oleh pengersane Gusti Kang Maha Kuwasa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wis tak pangan wis disuguhi tak pangan dal tak pangan separuh sampean seneng aku bara seneng mas aku ngono nak sampean seneng wis sampean tekno iki bariku plek bumpet plek lali plas ya apa sampean jambon to nak tenang nah wis mulai ku ini kok kula mboten kelingan karo anu wis mulak kaya wong terbunuh. Kaya gak ero gak kenal sampai jenenge lali. Iya, ya apa sampean? Nah, demit iki. Jenenge lah sampai lali. Nah, omahe cek eling wong pinggir embong. Tapi jenenge pedang itu mboten malah mboten wong gak lali kok kaya gak sak braine dhewe. Nah, donga wingke tak kelakne. Metune saka ndi gak mboten ngertos. Nah, sing marai sapa gak ngerti. Roro arep mangan iki lho, arep ngombe jeban bubur niku. Bocangju. Niku loro metu ngoten. Bismillahirrahmanirrahim mlebu tadi. Lha metu dhewe ngoten niku. Ndak lucu to. Akhirnya kalau damel dhewe ngoten. Nak mangan ketok nyangti kalau sekirane kalau niki apa sudan kan ati perasaan gak enak. Niki biasanya nak kalau kanggo penghormatan tak enggak ngoten. Tak tangan iki tak unggah nih, tak ungguli ngoten. Nah, meneng tok karo tahan napas meneng tok. Nah, bismillahirrahmanirrahim mlebu dadi ilmu teko dhewe. Kuwi kemboten sak anu mboten nate apa bahasane omongan niku. Keselip utawa kesuban. Wanggah niku. Kadang sing Allah bari kelana niku tambah ali lho. Jadi tambah niku. Tapi iki digawe kena gak kena wong duduk golongan muslim kok tungone. Nak muslimnya nggih niku dari Kanjeng Nabi Allah mabarik ana bima razaqtana lakina azabana. Nak dawuh kula nggih niku Bismillahirrahmanirrahim. Hadza min fadlillah wa mlebu dadi teko dadi. Lha ya kuwi. Metune niku kula mboten mengada-ngada mboten. Terjadi nih apa niku kalau niku terbebas sangka guna-guna wingke mangan wingke jaran goyang bener jaran goyang semar mesem kena terus sing kena dadi semar mentem sing
kena mendem sing ngenai masem iku mendem masuk kaya etan ngoten niku sing kena dikuwak iki carane ya kuwi golek banyu ae apa piye mbok kuwake iku nah semaksimal mungkin ya ben gak ngeluan sirahku ben gak gampang hanyut ke situ kayak manya kono. Nek cek enak niku dorongane iku malah masuk jiwane sampean. Malah krasa awak kudu wabot sirah iku ngelu. Perasaane kadang deg-deg gemetar diriku. Nah. Iki pianu dhewe ya. Ben, inti keterangan awal sampai akhir siji proses korban nak korban temriki kados wau hitungane nggih sak manten niku sekitar 100 1.600 paling titik dan pinggir ritualane kudu duwe baju menurut kok baju ikram piro 3 meter kali 2 sing digawe serempangan iku 3 meter sing digawe serempangan dhuwur 3 meter terus kewajibane kurban selagi mampu diatur dhewe didelok dhewe awake dhewe dengan kemampuane. Terus masa kurbane ya sewaktune ditontoni. Terus yang terakhir cara mengatasi teng mriku mau ya niku mau dongane. Sing terakhir meneh sing akeh menikmati langsung muga-muga dasar niku sementara kangge mukadimah awal ngaji Jumat lagi kemarin apa halal bihalal nih bukan apa minjak poso kan ngoten to Jumat awal niki ngawali Senin lagi Jumat lagi niku teng mriki nggih muga mawon kita ditekdino pangeran wong sing selamat nanti paringi rezeki sing gampang sing barokah sing halal sing bagus dan istiqomah anggonipun ibadah datang Allah istiqomah anggonipun ngaji bisa nambahi karomah dan ini ngantos akhirate la ilaha illallah